4, 5, 6, 7. Saya tahu tanggapan gue duit 7 juta punjul Pak ya sungkan sih kan. Berarti kita sambatan, tapi mboten usah dibayar, Bu. Aku ya apik. Duitnya wis sungkan. Apik ngawani cah-cah. Yo, bisa Mas Tubi ki nek 100.000, 50.000, 20.000 milih dhewe kok munggah kene tapi. Wani. Ayo, siapa yang berani? Isi, yo wis kok kene. Tak takoni, sama namanya sapa? Yo milih 50.000 saya kene. Sito, jenengmu sapa? Mawar kok kene. Kene. Sik meneng. Pak kula nyuwun wektale kuwedak mawon lah mati atik nggih. Niki kalah. Mas Yudi mak mriyen mboten apa Mas Parbae. Ini lho, Ria Musika ini sing tak demeni. Mak sik le jangan tanya. Namanya siapa? Oh, Sipa. Jangan panggil aku si kecil paman itu. Oke. Bapak namanya siapa, Dok? Oh, Jumain Rekod. Iya, Ibu. Wow, Nurul Hanifah, apa lo bisa tahu kirim dok karo aku? Sing iki. Namanya siapa sayang? Ojo adah-adah engko jungkel ngono walang. Kok ditakan wae nyelot ngadoh ngene. Kan numplek aku lho. Ya, sapa? Marsa, terus ibu namanya? Dias, bapak? Arif. Ditakoni Mas Tobil penak. Sampeyan iso doa mau makan ora? Bisa, nek bisa tak sangoni. Ayo 1, 2, 3. Kilo game iki lho. Cocok-cocoknya lho, Cah. Aku numplek kan, aku enggak enak ngene. Cocok ini tok aduh kok. Oh iya bener. Sik sitoke, sampeyan iso doa mau makan? Wek bis ya. Ayo, mosok berdoa mau makan wek bis. Berarti maksudnya lapi makan nih, hak terus bis ngono lho maksudnya. Sampe tak sangoni ya nya, bisa sekolah. Sik sitoke iki, wani yang pernah doa mau makan bisa? Bisa. Ya bisa, iso nyapa? Nyanyi. Lah, iki lho sing tak goleki. Lek nyanyi-nyanyimu apa? Kendor dawet. Oke. Jajal 1, 2, 3. Loh, ya kok memang terus loh? Sudah. Ya sudah. Maksudnya kuwi iki enek cakepane lho. Meletus balon hijau nih. Berarti iki ndak meledos, balon iki panggah utuh. Oh, berarti untungan ya iki. Meledosnya kapan iki? Besok. Nah, ya meletus balon ya. Balon hijau dan sangat kacau. Ria Musika. Pokoknya lama ini ya. Oke. Wes ya, aku kayak nyanyine ya. Ya tak sangoni. Ini. Mari urung apal iki yo salah kan yo. Sampeyan 5.000, 10.000, 2.000 pilih ndi? 5.000. Sampeyan pilih ndi 1.000, 2.000, 20, 3.000? 100.000. Kakean ya sih. Sing cah cilik lho. Sing jane sampean ya. 10.000 nya pinternya ngisangane Mas Tobil. Plek-plek ya sang sekolah ya. 1, 2, 3 nya gini. Iki lho. Bukan iki tak sangon 20.000 aja dibuka jam 12 engko bengi. Lek iki engko mbok buka nang kene berubah uange. Mergo iki tak sulap ya. Mbok sampe mau buka titik berubah ya. Kok tak sulap iki sayang. Ya. Kita sangoni ya 20.000 ta njalukmu. Ayo. Rupane ijo to. Kaya iki to. 20.000 to. Iki piye? 20.000 to. Ada. Ya. Lah yo padha ae lah. Lho, kowe iki diwehi
malah ndak nampak. Nyo, ini. Loh, iki lho tak wani 20.000 lho. Bocah. Alah digegem. Alah digegem. Nyo. Lho. Kowe milih ndi? Nyo, iki lho. Ayo cepet. Wes, matur suwun. Bilang apa sayang? Masih Makasih Om Tobel ganteng gitu. untuk ganteng. Ya. Kacane ndi ta Dek? Saiki terima kasih Om Tobel cakep. Gaduh rotok ini. Nah, 1 2 3. Terima kasih Om Tobel ganteng. Makasih Alah, aku punya elek. Saya cacingnya biasanya jujur. Iya, Ah, biasa. jujur. Aslinya Mas Tobel, Om Tobel ki ganteng apa ndak? Iya. Dek ditek. Wis duwe duit kok ngelek. Remuk aku. Boyo dilem ngono lho tak ketang sakon iki. Iki lho sing ngikake kula dhewe lho. Pas iki oleh 100.000. Awas aja dibuka. Ibu ono lho ngono ki wong muni ganteng kok liyane muni elek. Ibu Iki arek 20 iki mbone. Lah iki nang dituku bensin lho, Bos. Bensin rek separo ae. Wis ngene ndo ya, sementara kuwi sik ae. Engko lek bapak ibu badhe nanggak malih tak sangoni neh ngene ya. Piye kira-kira? Piye? Oke? Oke? Oke ora? Ya, iki lho oke iki mare oleh oke dhewe. Yo, wis ngene Mbak sementara. Yo, nembang malih. Kapok mare mang dikondang-dang lagu.